Toko ngendi lo kae? Alah sing delok tengeng. Tengeng. Ngasih tengeng. Ukur-ukur. Muni pora. Apa sih? Duh, ora telaten ngrungokne. Kata-katane, ora bodoh ambil balon. Ora bodoh ambil balon ya pangane panggah los. Angkrek aimu no omongnya petong pitung puluh pitu metros. Bocil FF ngumpul balon. Orang linder. Thank you.
Kalau tukang ge balon. Tukang ge balon ya. Situ. Asuhan lah nama hujan telpon rak mengangkat tak. Panggilan lain loh. Lalu kamu. Betina ya. Utama kan betina ya. Betina ini dulu balon. Udah lagi kan di sini ya. Om, ikut. Artinya dek ndut tok. Ojo eh, ojo. Iya tok iki. Loh kok ngetan-ngetan ini, Be? Di. Ditu ndi? Ditu. Ya. Sejer ini mah. Toro lho, mending mendek. Yure jadi, Mas. Urung. Ban Malang ya, Malang ini. Aja aku toh. Kuwi iki toh sing gawe. Gawe apa? Balon. Ya. Bocil. Kata-kata nih. Kata-kata nih, we. Apa? Kata-kata nih, we. Membeli balon. Ye. Pak, kayak solar. Kayak tambulnya masker bocah cilik ae. Iki Ponorogo Tamabahan di Sapira mantap-mantap lho. Masa? Tenan pura. Ora botong mbeli balen panggan. Los. Los. Ngono lho iki ning ngono lho. Iya, jane Pak. Mantap. Napa? Anjir. Kan ada. Ini. Tuh lensa aku. Manggil gitu. Ayo. Oh, cok seret. Ayangmu. Ayo. Oh, yes. Yes, yes. Iya. Wes kowe ora apa-apa, ora masalah kae. Wes jan wi. Hei,
Wes. Rusak. Anu nek kon masang. Wes upete. Upete ora pasang. Upete ora upete. Wes wes yo. Pasang. Cendrongnya terus no. Ngawur to. Sembruan. Ngawur-ngawuran. Wah, deteng wisan. Di rokokmu lho, Di. Buka opo iki? Unboxing. Wah. Bukaan brano lho. Apa lah ukur-ukur. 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 Terjunan kafe ini. Terjunan. Ah, semuanya di. Ini loh. Mambungnya jadi belah pedus. Balonnya mending sih. Mercone ukur-ukur lanjut. Ya timbang orang beli balon ya. Penting rapunah. Wah, kada kayak betina nek kayak. Cuh lensane ngecum ra kena. Jancuk. Wis kaya ganti. Ayo mencari yang dianggir. Oh, ini sumpah.
Iya, Andre. Alasan. Kan mundur rasanya juga sarane kayak suwine. Kok ngendi lo kae? Alah sing delok tengeng. Ngasih tengeng. Ukur-ukur. Muni pora. Yo. Woi, jorengi sore woi. Jorengi sore woi. Masa ngobos. Duh, orang telaten ngerungkannya sampai tengeng. Ora telaten, sumpah. Suwen. Pak cengeng. Aduh. Alah. Kurukul. Telaten Didi. Suwen Didi. Payunge ndi payunge? Warang-arang. Halo. Bener kowe to trae. Kudune gedhe to trae. Bener kowe to. Karo sing abang. Sing abang sing ngene lho. Sing abang ora aku. Wes. Muni ora sing kuning kae. Wes entek loro kok. Sing kuning ora empan. Sing kuning. Kuning karo abang. Ceglok. Ceglok tok aja kae. Ukur-ukur. Isih lho. Oh sing sebelah ora. Ukur-ukur. Kalau ceglok lu, lu orang megrok. Halo. Halo. Lu kok geong-geong? Lu. Lu. Oh, boleh Pak. Pramu ni, melempem kurukur. Pramu ni, kok ada ramu ni terjun ni?
malah ngomong wali pe. Oh, warang-warang. Rat-laten. Do. Ukur-ukur. Ukur-ukur wes entek. Halo. Deng. Wes balone lempet. Yo. Abul, tak yo. Bisa lo. Ukur-ukur. Ukur-ukur ngelipen. Kayak ngono lho. Sing delok yang ini. Ruangnya ini gelang kok malam. Ini gelang. Mas, kenapa gigi? Iya, kata-kata nih. Kata-kata nih, ora bodoh ambil balon. Las bora. Utamakan betina, wah. Betina ngomong ini untuk balon. Tentang murah mas, mas. Ibuannya YouTube yo. Piye. Piye? Loh. Kelangan saja lah, kelangan saja. Omong sing banter sing genah. Ben, ngene salah kuwi. Pecil. Piye yo? Ora bodho mbek balone pangane panggah los. Iya. Oke, pokoke. Ono rogo ta mau balon diberapi ra mantap-mantap lur. Bocil FF no nekat lo sih. Pokoknya bodoh-bodoh ngebalik seorang lani panik bar bodoh. Mas. Mas. Murah. Murah.